Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu malih kalih kula lek guang niki badhe buka lek guang apa niki nggih bukane niki banyu putih. Nasi putih. Delok bal-balan Indonesia keok 4-0 lah. Tobat aku. Aku Indonesia menang jenenge supporter fanatik kalah menang tetep Indonesia. Wis supporter sejati ki ngono kuwi. Terusan kalah terusan ditinggal gak supporter sejati ki kalah menang wis biasa dalam pertandingan sepak bola. Nah iki lagi penyisian isih enek-enek kok sek pengaki kok kemungkinan untuk masuk Piala Dunia ki sek peluangnya sik papat. Niki kula mangan niki kalih udok di sambel ngoten tok niki. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun jaluk nggih, dan jaluk niki kula ora mangan mungkin niki ngeten niki tok sahure wong ora kaya diambil sahur. Nika wis ditutup apa yang penting enten tok ngeriman pokoke. Nggih wis. Poso kayak sedelok nih wis to golek duit lah ngene niki mangan saenake ora karuan YouTube niku anjane mergawe ning bidang ngeten niki niku lah dinggo napa niku nggo golek sandang pangan iki rada abot kosong niki nggih hiburan mawon oleh nggih alhamdulillah kena nggo ijole bayar wibi ora oleh yo muga-muga untuk rezeki liyane ngoten mawon kula niku ngeten niki wong sing ponakane kula niku yo YouTuber gede yo padha ae kok sepi lagi niki mboten opo. Aku biasa hiburan ngeten iki. Sawegere kok ora karuan. Mangan koyo ngene niku wis sawegere ora karuan. Wingi wae kula ndelok nobar ngene tanggane kula. Nonton bersama layar besar yo. Tak tau enggal. Kentong lagi jane rumbar niki. Malah 4-0. Tobat dari. Australia niku wis terkenal kok. Mane Australia kuwi langganan Piala Dunia. Wong lanang senengane bal-balan kok temen. Tak sebut ae aku sak cari bal-balan. Waduh, welek. Mangan kok kelarap kayak kula guys. Mengkone zamane aku duwe untung iki mangan sak piring paling banter yo 3 menit entek. Ora enek 3 menit sak menit ngono bablas. Kok barungan. Enak karuan. Mumpune banyu kupas wah sawegere ra guru-guru.
Wes tak ini babalan rumbar. Dunia ini mau sak mampir ngombe mawon apa dipikir bingung rasane pikir bingung mati bondo dunia ora digowo mawon ki apa rasa dipikir bingung yen duwe ya tuku ora duwe ya menengae mergawe ngoten mawon ngono iki semono ae prinsip kasa bingung ning dunya umur mon wis tuwek umur mun 53 niki paling-paling yo mbok kuat 20 taunan mbok ora ngono niku wis paling-paling guys mujur ngalor ora apa iki bingung rasa bingung mangan yo sing penting enek sego dipangan ora enek golek ngoten mawon wis nggih ora sedodo niki kula dinteni kali pemain sepak bola Australia karo Indonesia niki wah ora magrib yo magrib magrib wis delok mawon so wenengane bal-balan kula niku lho niki sik peteng kae wis peteng kok niki walah jadi yo nganu niku wareken aku wareken ada ulone ada niku mangan rasane waduh gak serela blas ya serela ora serela gak serela yo kacau mati no pon kok tak istirahat dulu niki mau dan dakin dulu sepak bola kalah papat ujung ini kalah papat gak masalah no mau supporter fanatik kalah menangi mesti didukung iku sing supporter fanatik supporter fanatik kalah ngono ku yo dememel malah ngelek jagone kuwi gak supporter fanatik iku walaupun pemain kalah tetap memberi support pemain kalah kok malah aku mang kancane kon malah dulu malah ngenyeki pemainnya dewi aduh bari gak masuk belas sekian ini kula badhe melaksanakan ibadah maghrib semoga jenengan sami pinaringan karajan wong jenenge ploke ngene iki mangan ngene iki ana-apa neh monggo kegiatan kula niku dina yo ngarit niki ra poso keten niku kegiatane ngarit turu nggih turune ngobengi ngono ya ndelok tetek gelem ngeten iki tak dodol ya kula iso men jobo kuwi pikiran padang ora dodol kenapa lek gak dodol apa wedi gak payu ora nek gelem metu ya payu nanging wegah aku wetengku angel lesu iki gak kuat nggawa kuping pokoknya aktivitas wis ora nganu wis males ngono kula mbok piye lah mangane piye lah mangane ya nek sego dipangan ora enak ya utang-utang opo ngono kula niki pokoke males kok nek dodol nggih payu kula nang jenenge wong yang wis wetenge lesu nggih ngoten niku ape mergaya apa-apa wis ra kuat umur wis tuwek mulai pangan nih lho mulai rambutnya rong ireng nganti reno luru rambutnya ireng nganti reno luru pripun gak ya wis wayahe istirahat yoga istirahat mangane melo sapa bantuan yo ora oleh kepen dibantu elek gak pun aku tak magrib wis petenge ra karuan